Jiman. Grimis letik tumurun tengahing wengi nalika warsih kanthi sesideman nyaketi kori sentong buri buntelan mori gudres getih diselahake jubin alon grendel kori dibuka gondo basin nyogro irung sakwise dheweke mlebu kori sentong bali diinepake merga wis kulino kahanan jero sentong kang peteng iku orang regoni anggone jupuk teplok kang cemental ing cagak omah. Teplok banjur disumet nuli bali dicendhelake. Sedelo wae kahanan jero senthong luweh cetha dinulu. Ing sisih tengah ana amben kayu maoni. Sakiwa tengene kapajang kembar mayang kang wis garing. Warsih jupuk kain mori kang semamper ing sintru mburi amben. Mori iku banjur digelar ing jogan persis ing sak ngarepe amben mau. Saka lengan amben warsih njupuk anglo kanggo mbesem ratus. Anglo diselahake ing tengah-tengah gelaran mori. Kembang telon sing wis dicepakake disebar waroto saambaning mori. Warsih miwiti ngobong dupa lan besem menyan madu. Lirih warsih ngucap mantrawa. Mantra lumrahe uwong kang lagi kutuk. Seh lumintu rejeki aja tawong. Jisim alus roh kang cikal bakal ing papan iki. Ingsun asung dahar gondo arum. Ingsun ngobong dupa menyan madu areng sejati. Arenge menyan kayu manuk putih. Kukusing menyan siro. Sun kongkon marang swarga. Seger kewarasan padange ngati. Ojo siro nyimpang marga. Yen nyimpang marga kena sunatane Kanjeng Nabi Adam. Gusti Allah kawula nyuwun wilujeng. Purna anggone ngucap mantra kutuk. Warsih banjur ngradekake buntelan sing digawa mau. Buntelan mori kang gudres getih baranang. Kajiman bapakku, iki tak cawisake karmanmu endas wedhus wutuh kanggo daharanmu. Warsih ngucap mangkono karo mbukak buntelan morine. Durung nganti udar sakutuwe, ana kumlebate wewujutan nyaut buntelan iku. Grrr, ha, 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 ha. Wewujutan sing disebut kajiman dening warsih iku gereng lan guyu bungah. Siung untune katon jrengenges karo lungguh jingrung ing dhuwur amben. Kajiman brakoti ndas wedhus. Sajak keluwen anggone mongso nganti keprungu kecap cangkeme sing uwis kelambaran getih. Rambute kang dawa riwuk-riwuk terkadang nutupi prainane kang ireng tunteng. Mripate plilak-plilik. Nyipati wewujutan kaya mangkono babar pisan ora njalari warsih wedi. Malah dheweke katon marem. Nyawang kajiman sing nyenuk brakoti ndas wedhus. Kanti sabar warsih nunggoni kajiman memangan. Sakwise kowe aweh pangan marang aku, apa pamintamu? Telatune kajiman karo gereng.
Aku pengen duwe kekuatan ben wong-wong ora nyepelekake aku. Ujare Warsih karo tumungkul. Isih karo greng-greng. Kajiman brakoti ndas wedhus mentah. Ilate kang dawa obat mabit dilati getih kang tumetes ing meja altar kang digawe saka kayu jati. Terkae iku sajak ngeman. Aja nganti ana sing cicir anggone memangan sesajine. Balung totok wedhus dikremusi. Sedelo wae ndas wedhus iku ludes dipangan. Mung nyisakake bal matane loro. Nganggu tangane sing kukune dawa pating jringih. Mata wedhus iku digegem tangan kiwa lan tengen. Ditamatake lan diambus-ambus dening kajiman. Sak banjure ilate katon lolor. Dilati getih kang ngemuli mata wedhus. Nalika wis resik ora ana gudres getihe. Mata wedhus loro diuncalake ing ngarepe Warsih. Sakala gawe kagete Warsih sing plenggongan ngematake sak pari polai kajiman. Warsih, rumaten moto wedhus kuwi. Ya kanthi srana iku, kowe bakal antuk kawigatene wong akeh. Pungkasing guneme, kajiman banjur pencolot-pencolot mrana mrene. Gawe mumet lan bingunge Warsih anggone namatake. Sak teleraman wewujutan kang disebut kajiman iku malih saya cilik lan terus mundak cilik nganti ilang saka pandulu. Warsih mongkok atine ayem dene sediane dituruti dening kajiman kang sejatine bapakne dhewe. Alon Warsih menyat saka lungguh timpuhe. Noto sandang penganggone lan banjir metu saka sentong omah iku. Sak jabaning omah udane wis terang. Kaya ngiring lakune ratri kang ngemuli jagate wong sing ambyur ing segara impen. Sak bubare Warsih nglakoni ritual iku. Ora nganti sepasar ana wawan. Para tangga nganti padha gumun. Dinya Warsih diparani wong lanang bagus, enom lan sugih. Tumpakane mobil Robicon. Wong-wong sing tansah ngina lan nyepelekake Warsih mesti wae saya mundhak nyenyengit. Wes to, mesti liwat dalan pesugihan. Ujare Tinah. Lah nek saka tabun mbahne panyaruwene genduk. Tantri kang ngrungokake Tinah lan genduk anggone ayel-ayelan ngukui panemune. Bisane amung getem-getem. Sebab tantri sing paling krasa banget ngenani owah-owahane Warsih. Atine gegepok jero. Jalaran wong sugih incengane malah katut lan semrintil karo Warsih. Anggone meneng kanthi ati kang jontong iku. Sak temene mikir dheweke kudu mbudidaya ing tekad ora gelem kalah karo Warsih. Pak Rongga, mbok kula dibantu, ujare tantri grapek. Wengi iku tantri ngeblak marang Pak Rongga. Wong setengah tua sing kondang pinter ngemunah babakan sebeh lan pelarisan. Dasare Pak Rongga uga kondang tukmis. Ngerti yen sing butuhake pitulungan iku wanita wewek lan semok. Mesthi wae banjur gawe laku supaya tantri bisa ngladeni kekarepane. Pak Rongga mesem nakal. Batine curak. Kelakon bakal nyicipi kaendahane tantri. Yen tak sawang pancen ngene-ngenehi. Pak Rongga miwiti ngeronce ukara kanggo buka dalan supaya tantri kena glembuk manise. Miturut Pak Rongga,
mokal Warsih bisa mikat lan digandrungi wong lanang yen ora menganggu srana. Sebab Warsih senajan praupane manis, nanging awake kuru blas ora ana isine. Kaya triplek yen wong-wong oleh ngarani adoh sung sate menawa ditandingake karo tantri. Kowe mesti tak bantu. Ning ana sarate, celatune Pak Ronggo. Sarate napa mawon kula sagahi waton priya sing gandeng kalih Warsih malih dados gandengan kula. Kandhane tantri mantep. Krungu prasapane tantri iku. Pak Ronggo alon banjur alian anggone lungguh. Karo ngomongi perkara laku lan syarat kanggo nglawan Warsih. Pak Ronggo ngrangkul sinambi ngelus pipine tantri. Tantri, kowe kudu nginep kene. Bengi iki uga bakal tak garap pepinginanmu. Tantri amung manut wae. Nalika Pak Ronggo nuntun dheweke mlebu kamar, ing kono tantri masrahake sakabehe marang Pak Ronggo. Mbok wis pirang wanita kang wis kablithuk dening Pak Ronggo. Saben-saben ana wanita kang butuh pitulungane, mesti kudu gelem ngladeni hawa nepsune. Ngono kae, babar blas ora ana wanita kang alok utawa mrina karo tumindake Pak Ronggo. Ora peduli wanita iku perawan, rondo lan darbi sisian, waton karep mesti ora sisip saka incerane Pak Ronggo. Busana sakwise tantri ngladeni, Pak Ronggo gage nyepakake ubur rampe. Kamar sing dianggo andon sing uga mujudake kamar sing kanggo ngleksanani laku. Anglo cilik kang wis munjung sisa menyan diranggeh lan diselehake ing ngarepe. Dene tantri kang wis bali menganggo sandangan lungguh timpuh ing pungkurane Pak Ronggo. Durung nganti menyan lan ratus dibakar, dumadaan saka anglo timbul keluk kumelun. Mulek dibarengi swara gereng-gereng lan guyune kajiman. Sak teliraman Pak Ronggo katon kaget, tuwuh rasa gigrik ing atine. Ananging emoh kasipatan dening tantri, Pak Ronggo nyoba tetep anteng sila. Ngadep anglo sing saiki malih murup geni ngalat-alat, ora bisa diselaki yen nyaline Pak Ronggo mengkeret. Luweh-luweh nalika wujudan kajiman muncul dadi siji karo keluk kang mulek. Wah, Ronggo, ora mbiyen ora saiki kowe ngumbar hawa nepsumu. Wis pira wanita dadi korbanmu? Pak Ronggo nganti mendelik mripate. Nalika wujudan iku ngoncai tumindake. Ing ngarepe wujudan rambut ngrembyah, mata abang lan ilat melet dawa, katon mentelengi dheweke. Yen upama anakku Warsih ora tok pengen, mesti uga bakal dadi kurbanmu. Kok kowe sapa? Pitakone Pak Ronggo semu gregeli keweden. Aku kajiman. Pak Ronggo sakala kaget. Dheweke mangerti yen wujudan kang aran kajiman iku mbiyen sak temene wong lumrah. Ananging sakjeke urip ngrasuk ngelmu kang nyimpang, lan matine mergo nganyut uwuh. Sak banjure malih wewujudan kang diarani kajiman. Papane kajiman nenggoni pomahan-pomahan suwung kang tanpa dirumat. Saiki wewujudan iku muncul lan marani Pak Ronggo. Sak kaing dukun lan wong kang darbe kaluwian, yen tekune kaya kowe mesti dadi mungsuhku. Kowe dadi menungso letek sing gaweane nyikara wanita. Mula terkahmu kudu tak lereni
kowe kudu mati. Embuh kepiye mula bukane? Ngerti-ngerti ragane Pak Ronggo ngleyang nganti sundul ing usuk-usuk pian. Sak banjur kagantung dening kajiman ing kono. Tantri kang nyipati kedadan iku jerit kekejer nganti dadi kawigatene tangga-tangga sak kampunge Pak Ronggo. Sak tekane wong kang padha rubung-rubung. Kajiman lungani bareng karo kemuluke Kukus kang kagawa angin. Dene tantri digawa menyang omahe Pak RT karo nunggu tungkane polisi kang dilapori ngenani kedadian tiwase Pak Ronggo sing kondang dadi dukun cabul. Thank you.